Ayo para kanca timbang turu sore-sore kita sowan Kutha Ponorogo. Oke Mas, kita gadah mobil AG 1581 SD. Kebetulan jenengan pindah, oke. Mobil ngajengan jenenge wangsul Mas. Monggo jenengan pindah. AG 1581 SD. Jenengan pindah, nanti pindah dijual karo cacah iku. Monggo jenengan pindah. Monggo jenengan pindah. Dijual panitia mengke. Soal, iya, terus langsung. Lah, iya ngono lho. Terus yo. Ye. We. Pate Pujangan ya sang Pate Pujangan Saking selatan terakin Kutha Ponorogo
Mas Parit gak genong neh. Arya Legowo putra. Matur suwun. Ya. Taruno Agung Wijaya. Kene lambene pian ora layak tayang kok ya. Oh, hei, ah, hei, Ijring para wadya bala. Ingkang sang widya saking Kadipaten Raja Bantarangin. Ayo yo. Boyo boyo. Ayo Mas Renang ayo. Was. Penak dadi panjak. Iya ngono kowe. Kok biasa. Rokoke Surya. Au. se, ye, ayo, Ciblek elek. Taruno Agung Wijaya. hei, was, hei, Ayo Di Erlangga kipe sing apik. Di Erlangga lek kip sing apik ayo. Ciblek astagfirullah. Ayo blek koyak blek. Iblis. Iya, iya ngono. Ayo masih baik dan kalto. Kok kenangan. Ro. Ho. Hei. Ha. Patih Puncak Ganong. Ciblek Harimau Tenggara.
samping barisaning para patih prawadya kala saking Patraket ingkang sampeyan derek dawuhipun Sang Prabu Raja Krana Sewardana awas Taruna Agung Wijaya. Ciblek Harimau Tenggara. Ayo Blek. Tembok bawono lagi. Distin Singosoju. Saya bengi saya kayang ger. berkibar.
Harimau Tenggara. Hau. Sudah. Sudah. Ayo, Erlangga. Erlangga rodok mulih. Erlangga Valentino ayo. Suaraku entek. Erlangga Valentino Putra. Jenengku kuwi. Ngapone? Ah. Oh, gelangku cepet to mau. Amit nggih matur suwun Mbak nggih. Ya Allah, gelangku cepet to. Aku macak style jamet tek. Sampai Kowe dibenci koyo- wanita. Sampai dibenci karo wanita-wanita. Style jamet, Setengah rolas. style jamet. Setengah rolas. Jadi lo sopo ya? Wis kan. Blek, Ora lo so. blek. Piye? Gua apa ora isin. Ya apa? Wong ning kapan kae wis dilokne. Ya apa dilokne Singkatane apa? ciblek ya apa? Cilik pendek elek. Lah, kowe kudune sadar diri. Cilik pendek elek. Aja ngono Mas, mesake. Wong nek ndi dibuli iki wong mesake. Oh, wis elek dielek-elek aja. Oh, aja banter-banter. Kamu elek. Ora. Coba. Wong adohe ya ado-ado kok Kediri. Ya gak cecek kok kene Oh. perbatasan ya. Alah umpamane Umpamane ya. Umpamane ning kene adohe ki menghibur. menghibur masyarakat desa Nah kuwi ngerti Mas? Sukosari. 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 Niate adohe ning kene Iki mau acarane ya apa adil karo. Nah kuwi Sukomandan. Taruno Agung Wijaya kan kok kandat ada kok rene yo menghibur masyarakat desa Sukosari. Lah kowe lu gawe acarane iki apa? yo jelase alah Jarane ndang apa tak tapo cangkemmu lan. yo umume ngono. Apa to lek? Iki tuwek mendul ya bro. Apa lek apa acarane apa? Acarane apa Mas? Wis Don acarane apa Don? Alex Sunat. Alex sunat. Mas Jungkek. Enak catetane gak? Apa acarane apa Mas? Acarane iki mangke ceritane anu Blek. Tasakuran pernikahan tuh aku yo ora duwe catetan lali. Waduh, situ. Lah iki nanggap ra jelas. WA wi. Sok Piro sing rabi? Sing nanggap sindi. Karo aku yan. Piantone pundi? Mantene pundi niki? Jajal golekno mantene Waduh, jajal. jenenge sapa Mantene jenenge? kuwi ana. Jenenge sapa? Wah nika mantene. Karo. Tak kira kae. Wah menak manten dhewe kok di manten wong. Brono yo ngono Piro? gak kenang. Anu Blek, jarine mau Mantene pundi niki? tedak Monggo, sinten jelas. Adik Erlangga. Kira tadi jajal. Celun. Dijajal apa nih? Dijajal apa nih? Gorene. Oh, Gorene. gorene langsung jajal-jajal. Ora Mas. Lu mesti ngawur jajal. Ono nesunya wong bro. dijajal. Dek jukuan. Monggo. Ya Allah. Tuntunan. Amit. Itu dieret-eret. Monggo. Pundi niki kali niki. Duhai Nah, sana. matur suwun. Nah, cek urung apa-apa isa. Saweran medun. Ngono. Arep garwa dibablas Kok nih sing lanang garungan. nangane sing wedok to? Oh ya ora PU. Oh iya wis rabi kok. Garungan PU Duhai iki. senangnya. Aduh, jancuk. Mengambil baru. Oh, Piye? dodo bersanding. Terus Oh iki, Bang. Pokok iki sing rabi Oh. ya Allah. Iki lah. Tepuk tangan buat Mas
Tepuk Mas tangan. niki kalian niki. Nah. Mboten ngetos namine kula. Pak. Lek, Ora ro, ben piye? ibaratnya iki kok Piye? Ibaratnya kaya ya. Wah. Ya. ya ampun. Loh, nek ora kok zaman dhisik. Nah. Zaman dhisik. Sri Kandi, Nah, Serintil. kok sedikit. Anu, Anoman. gandengane Sri Kandi karo sapa? Anoman. Anoman ketek goblok. Iki tuku padane ketek iki. Ngisi-ngisi Arjuna. iki. Kaya Arjuna. Oh, Ibaratnya. Arjuna jan guwaga. Guwaga gedut. Cil. Iki meteng, Mas. Foto kaya aku ya, Mas. 3 tahun. Aku juga kaget dua. Ditakoni. Saman kok remen nanggap jaran Ya, itu pripun? ngapa? Mergo apa? Ono Rebutan ngenang ini. Monggo. ora aja ngono, Kediri damai. Kediri wong damai-damai. Gak oleh ana. Meneng osik, aku nakok iki. Aku iki medangi Eh. ngono lho. Lek ra ditanggap iki ora mungkin muni ning kene. Meneng osik to. Monggo. Loh, takon ono nyapa monggo. Ini Mas Amit. Diomongi ra jibrek ra remuk. Ya piye? Ya, iki ditakoni iki sama jawab. Apa lek aku gak genah? Blek. Tak takon aku. Osik to, sadurunge Piye? ditakoni. Jajal rada maju. Rotok maju. Kene anu Mas. Ojo kok Belum. gereh ngono lho. Rotok maju. Rotok maju. Daerah beda. Monggo. Maju. Lho malah daerah jaba kono malah ora maju. Ditakoni iki, takon ono. Saman kok remen nanggap jaranan Taruna Agung Wijaya niku pripun? Kesenian. Kesenian. Jenengan remen kesenian? Nggih, Nggih, benjing wayang nggih. Benjing insyaallah. boleh reok. Hah? Insyaallah. Kesenian. Ora Tin, paham. kesenian ora butuh duit. Duit. Aku urung apa-apa disangoni 4.000. Oh alah. Urung teko tuan rumah. Nah, Lho, sing rumah dikene aku. napa kowe? Aku bingung. Oh iya. Ya. Dipanjak ngomong ae. Pajak. Diwayahi ganongan. Mas, sampean Yo. kabeh sampean mantuk kabeh. Mulai kabeh. Ora. Ora nek Bene. nabung. Monggo. Didungane iki, didungane. Sampun paripurna. Sampean rabune pun pirang dinten? Ding. Jumat Wage lho. Berarti manten anget iki ya. Sik anget, Blek. Oh, sik. Tak delok-delok. Wah, masih iki ngene terus. Ngene duwite, Mas. Kok ngroko duit. Sing ngene terus ngene duwite. Ora satu kode ditokne dhewe wingi. Ya. Tangga ngerokok ae, Mas. Rokokmu to, Mas? Delok. Apa to? Oh, Daniel enak iki. Ora oleh ning kalangan ngerokok ya ora Lah. oleh. Dewe nyapa ngerokok? Apa tak wekne iki lho. Wekno kono. Lho, kowe bisa nyapa ngerokok? Ora oleh ngerokok. Ayo. Yo, Mas, boleh ngerokok, Mas yo. Cek, Mas, enak kok. Bocah diomongi angel. Jadi lho, 30.000. Aduh kok di. Waduh, do mesti ati Pak wong-wong. Dikene panja kan. Yo. Enek sing Alas, bagian toret-toret kan panjak. Nah, aku lho seneng. Piye, Blek. ditungani. Namin As. Ngono. Nama Alfa. Alfa TK. Eh, Ya Alfa tok. Oh, Alfa Dwi. Oh, iki mesti duwe Alfa Mart iki. Nah. Lah, mesti iki. Nah. Alfa Mart iki, si Alfa Mart iki. CEO Oh, CEO. yang menyamar sebagai menanggap Taruna Agung Wijaya. Ya. Ya CEO niki. Sampean namanya sinten? Mita, Mbak Vita. Vita. Mbak Vita kali Mas Alfa. Alfa. Nah, hitungane Din. Oh, alah. Iya to iki. Walap itu. Kau nyepane to. Kau mas Ora. nyepane to. Neng ndi panggah aku. Jo muga-muga Mbak Nah, bisa Vita kali Mas Alfa Alfa. menjadi keluarga sakinah wa mawaddah warahmah. Amin. Allahumma rezekine kata. Amin. Suara kuntek. Mugi-mugi cepet diparingi momongan. Nah, tahun ngarep anniversary kepiro karo nanggap jaranan iki neh. Mas, kira-kira ge momongannya sampean iso. Iki takok privasi iki nyaput to. Sampean iso. Lucu ngono to. Sampean lek rung iso Wes privasi. wih. Eh, Ngene lamonane ning Kediri yo, lah ning Kediri. Lah tuan rumah wis ning Kalangan. Ini terus pilihan. Yo. Ini pilihan. Yo. Joget, nyanyi, nyawer. Nah. Sampean pilih Lah ning berapa? Kediri ngono, Mas.
Nah, iki sistemnya Kediri, jangan Kediri. Tawur. Ah, menengo Bang ngono Kok ae. tawur to. Dono ngawung. Wah malah dibane ora ido. Wah. Enggak. Cek kompromi. Oh, sing kompromi. Sampean kompromi nih. Sampean milih ndi? Oh, Ayo. sampean kompromi. Nyanyi, joget, nyawer. Ditiga sik, ditiga sik. Ya, dijak sampean kompromi. Sampean kompromi tin. Gue Mas Wen. Iya. Piye, Piye? Coba dijel aja. Wen. Oh. Oh, rasa. Wah, ora sabar. Oh, wis. Ora usah kaget berarti wis enek pilihane wis enek. Wis matur suwun. Kowe Waduh, kok nyanyi. Weh, padane karo anake dikenekne. Gak lucu. Saya sudah nyanyi. tua. Matur suwun Mas. Yo. Mbak, sampean ngajar kenekne aku dong. Ah. Kok muni? Malah kereminan mbok ampun. Piye Mas? Sampean njaluk apa? Nyanyi. Penyanyi nih dijak. Penyanyi dijak. Sampean tapi joget. Enggak. Ojo. Nyanyi wis telu. Oh, berarti wis nyawer. Loro no. Nyanyi karo nyawer. Kan nyanyi kan di pasarane iki diwakilne. Yo. Berarti penyanyi digeret ning tengah. Nyapur ning njaba kalangan. Yo kadoan. Wis ning arep kene. Sampeyan enten request ngomong mboten? Lagu. Apa MBG? Oh, bojo biduan. Mas Bal. Penyanyi kayak ning gumbel. Ganteng. Oh, iki beneran. Karo mek fit apa ya? Ya enak. Monggo. Negara angin. Wah, tene masuk dados. angin, Mas. Dados. Tene masuk angin. Eh, Ke negara angin kene. iya wis pokok Tuan rumah negara angin. negara angin. Jajal, Mbak. Monggo, Mbak. Mbak. Sorso negara angin. Apa masuk angin? Oh, penyanyi ini masuk angin, Mas. Oh. Nganjuk, nganjuk. Penyanyi ini wae kerokan. Keroi. Negara pakai angin negara nganjuk. bareng-bareng. Gak ya, Mbak. Tak tunggoni. Mantan anyar goblok. Ora ngono. Mbak, monggo, Mbak, monggo. Spotnya, Mas. Mas sampean sepoti. Oh. Jaranan. Scary jam-jam ae iki omong ewu. Oh alah. Jam ae. Alek lo meneng ae. Yo, ayo. Tuan rumah si jalan tuan rumah lo. Oh, si jalan tuan rumah lo. Suaraku entek. Oh gini. Ayo sayang. Bene. Ben dicelok bojone. Tuh. Bene. Mas yo ora tau ngalami ada minus siji mosok ra ditemoni nekatku mau ngepengin diri bisa penwana goro angin
Lo Mas Farid carry. Tak kira tiga dong. Terus Lagune kok memu cotok to. Wis mau dibagi waktune rek. Ya wis. Dibagi ning jero ya enek kewan alas. Nek jerapah kudanil tapir. Iki 2000. Akeh. Wis ayo selenger Mas. Wow. Hey!
si panggung norang Wes, lemo sing alon-alon ya kirya. sang sayur dedeng niro caca riwe Aruna Agung Wijaya. nganter angen kandhan minora kapraga Wes, saya elok alangka alangkah nipu sewase was kita ngelingi marang si amo jaya merata simo kumbang ingkang yadi kereng-kereng tan kena netranyo pindho tahono Bapak ira tur angkara kangkang suwa kahwe kekering sesama yen leno kenompi Emang macan apa marmut? Marmut. Suro. Oi. Suro. Oi.
total saking alas purwa sesarengan kalian saperna ing panalas bangsa total wadya raja saking Kadipaten Lodaya Sakti Mandra Guna Mahambur Kekering gawe ramene ning omah. Radya blengkang sambil mampah saya menangah saya menang taping. Padya bola dandang nang ori. Rumah sampai rasa karo soler saputra agawe tepi raka langsung dewa ning asmara bagi putra tetulunga marajan mokang kenaman pronto tresnaku bakal kebukti amoni kamas yakti bebujan nikmati indoler kartika lawaya tak joko tanpa batas tanpa sayang sinawang netro corong lertanya ruto angripe sajroning nolong rumah samping rasa karo soler samudra agawe tepi raka masuk dewaning asmara kekidung puja tetulunga marajan mokang kenaman pronto paringono daya terpinto saratula tara nyawa kanggo tresna ora mung janji tresnaku bakal kebukti among nikah kang mas yakti pepujan ning ati pindoler kartika
Jawi ramining Pasewangan Agung gegering sakjroning talenging wana kang aran alas lir gedhe baya kang aran Bekewuh kang gedhe gara-gara kang gedhe Sama kuwi. Ayo. Ayo mau. Gendang. Tuwek. Yo.
Karing Dawana langgeng Sun puji marang pangeran mugia para kadang mitra sami kalis ing sambikala tepi saking bilahi jinelakna ing Mancabaya. Taruna Agung Wijaya
Taruna Agung Wijaya. Iki tulise kidungku kanggo sira sarining kalbu esame kang manis madu dasarayu parasmu kang tanpa layu dimas sesut yo ning ati yo mong nika kang sawiji langit bumi kang anyar sendi nalikane ucap janji ana lati ya mong siji sesotyaku mamanekku mong sira wong ayu panyuwunku kabeh kuwi muspra eling kelahapun pupu sing tresna wis tak coba nglalekke sliramu nanging tak lali tak bisa lali Arume kembang bakar ing wayang wengi
Saya suwe saya nelongso rasane atiku kangen kangen marang kowe nanging pancen pancen wis nasibe durung bisa sesandingan karo kowe aku lunga nang manca golek makarya aku lan kowe arume kembang mekaring wayang wengi dadi tamba kangenku jroning ati kembangku ayu lilana aku ra bakal lali marang janji sing ketani ning simpang lima iki sing nyakseni sumpah ing ati janjiku mengko mesti tak tepati. Ayo sing manut marang kaya kira dokter kembali ning papan gunung kaya kira. Aruna Agung Wijaya. Panggilan masih sing enong sapa iki sing ngesong? Mas Alek. Pengenongmu sapa? Penonggongmu ndi, Bang? Ayo lek, kolek.